dawuh ya. Saiki alon-alon lakon kelakon gegojekan sinambi tetembangan. Ya. Mbak Ririn tetep tak dhisike. Nah, wilujeng-enjing selamat pagi Mbak Ririn. Oh iya. Wilujeng-enjing selamat pagi Mbak Petrus. Apakah panjenengan sudah ngantuk? Alhamdulillah. Bolak balik. Ya. Nah, dan niki wau mriki sing ngeterke sapa Mbak Rin? Iki mau kalian Mas. Ya udah gitu. Sindane anggar wis rabi utawa wis pacaran. Sing ngeterne sapa Mase. Ya udah kowe. Mase. Arep di bojone apa pacare opo ki? Mase. Ya. Oh betul. Berarti ngomong gandol bes nggih pripun? Tenang gandul bis to. Nggih. Walah, sorry ya. Rapi enak aku. Anu, Mbak Ririn, jineman, Mbak. Jineman apa? Aduh semua oke ya? Aduh semua nggih. Terus 2 rambahan ya? Kan Oke. pendek lah itu. Dua. Kalau terpek nggih mungkin sama Ora apa-apa, Mbak Yu. Bedok drandang ngentang mbok netole tak koni apa kang mbok tandangi bumbune kuwi apa jeruk bali dasare weton
Alhamdulillah, ngelilir. Luar biasa. Buat. Wah, pecel metu. Ayo, penontonnya masih luar biasa. Kamangka wis ping 3 rene tanpa pedhot kok ya ora bosen-bosene lho karo aku. Pecel dapur segone wanget. Sambele pedes, peyeke gurih. Ya, kendhone dhisik le, kendhone Mas Gareng. Leren sawetara. Iya. Iki lho yo ngaturake pangapunten atau ngaturake maaf yang banyak iki ku season goro-goro season entertainment atau hiburane ora iso dawa-dawa kaya wadah saben. Oh iya, mergo lakone dawa tenan. Ayo, ora apa-apa wis kadung disagui lakon Banjaran Anoman ya kudu sak gaduking nalar sak kadaring lampah ya Le. Betul. Masih dalam menika rangkaian adicara lho nggih menika bersih dusun ingkang mapan wonten ing dusun Pengkol desane Ngrami kecamatan Sukomoro Kadipaten Nganjuk. Wah, luar biasa ya Dik Petruk, luar biasa. Jempol 2 kagem warga masyarakat ana ing dusun Pengkol Ngrami. Jang. Wong penontone isih kaya ngene. Jare kaya penelitian wayang kok jare arep punah iku endi. Jadi sing tresno isi oke. Ayo. Utamane Jawa Timur iki penyangga budaya. Kuwi ora peh aku dalang manggon ning Jawa Timur. Senior dalang karo pekunden dalang sing matane Jawa Tengah ya. Padha ngrumangsani memberikan dawuh pangandika nek Jawa Timur kuwi tolok ukur. Oh, penyangga budaya. Bersih desa jajal. Ning Solo Raya ora kena diitung nganggo driji. Ngono ya kok. Iya, mula hebat berbangga-banggalah jadi warga masyarakat Jawa Timur. Kuwi lahan subur banget bagi seniman. Ayo ngono. Tresno karo kabudayan jan marai trenyuh ning ati terus. Iya. Mula awake dhewe sayek-sayek kakti manut karo kodrate dhewe-dhewe. Ngono ya. Dadi karben seni iki isih bisa berkembang nganti sepanjang masa. Gaweane kudu manut karo kodrate dhewe-dhewe. Nek dadi seniman berkarya ana jaman kelakone nganti kapan wae ben iso tetep ditampa untuk semua kalangan, menengah ke atas oke, menengah ke bawah oke. Wah ngono ya. Senimane berkarya, pamerintahe mendukung mengadakan event-event kang sato warga masyarakate uga tresno karo kabudayan. Wujude tresno karo kabudayan piye diaplikasikan dalam kaya acara bengi bersih dusun, nyadranan, rasulan, apitan, sedekah bumi dan lain sebagainya. Wah, ngono ya Petruk. Nggih. Ngono. Pun manut karo kodrate dhewe-dhewe, insyaallah seni kang sarta budayane awake dhewe tetep bakal lestari, tetep bakal ngrembaka. Wah iya. Luar biasa, ora lali mengucapkan terima kasih. Yo. Terima kasih yang sangat banyak untuk para panitia lan sedaya sumrambing para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat dusun Pengkol Desa Ngrami. Sing selalu tresno karo awake dhewe sakanca, tresno laire ya tresno batine. Iya. Sak sore sadurunge aku dandan, sak sore sadurunge aku salin wis jagongan karo sedaya para panitia. Malah kepara ana priyayi salah satu panitia sing jagongi sore mau. Di mana Astabrata pentas ki mesti nyusul kaya ning Sombro nyusul, ning Kediri nyusul. Terus wis ning ndi nyusul wakon wektune ludang mesti nyusul nganti kaya ngono tresnane karo awake dhewe sak kanca le. Nggih. Wong tresno lah ngaten niku.
ibaratipun swara kritik atau saran kuwi malah sing tak terima nomor 1 kuwi malah para-para arus bawah. Adalah arus bawah. Ora ding para-para masyarakat akar rumput ngono lho. Ya. Wis branding dalang liya. Dalang arus bawah golek liyane le. Oh iya. Dadi sing malah sing didengarkan nomor 1 kuwi ya seniman senior dirungokke ning ya dirungokke suara-suara masukan kritik saran saka akar rumput ya lho saka masyarakat sing dene nyusuli malah kritik sarannya malah tulus lahir batin mergo apa mergo rumangsane rumangsa ndarbene nek ora tresno ora wedhe ora mungkin disusuli ya to ning gelem mengungkapkan kritik gelem mengungkapkan saran kuwi malah tandane tresno karo awake dhewe sak kanca. Wah ngono ya. Kaya ngritik, kaya nyaran. Nek iso ampun ngaten, nek iso ampun ngaten. Ya. Ditampung kinarya dadi jimate awake dhewe ya, Le. Amin ya rabbal alamin. Ngaturaken panuwun. Ganjaran anuman iki pancen panuwun ya ora kena dinyang, ora kena dinyang. Jadi lakone rekomendasinya ada 2, ya toh. Siji sing panitia rapat kuwi lakon mengerucut 2 lakon gitu. Siji ana sing nyuwun Banjaran Anoman, loro Wahyu Purba Sejati. Lakon Wahyu padha nemu duit isor deblok. Iya. Ya ora ya kabeh lakon apik, kabeh lakon niku angsare sae gitu. Gumantung awake dhewe pola pikire kados pundi. Mergo lakone arep apa wae kuwi mesti isine niku sami, intisarinya sama, ngajak marang kabecikan lan ngedoi marang piyala utawa sifat kamurkan utawa kanistan. Ya Petruk ngestokke dawuh. Ya. Saiki alon-alon lakon kelakon gegojekan sinambi tetembangan. Ya. Mbak Ririn tetep disikke. Nah, wilujeng-enjing selamat pagi Mbak Ririn. Oh iya. Wilujeng-enjing selamat pagi Mbak Petruk. Apakah panjenengan sudah ngantuk? Alhamdulillah. Boleh balik. Ya. Ngaten niki wau mriki sing ngeterke sapa Mbak Rin? Iki mau kalih Mas. Ya ora kira. Sindene anggere wis rabi utawa wis pacaran. Sing ngeterne sapa Mase. Ngono kuwi. Mase. Arep di bojone pacare kok Mase. Oh bener. Jadi ngomong gandol bes nggih pripun? Tenang gandul bis ta? Nggih. Walah, sorry ya. Apa enak aku. Anu, Mbak Ririn, jineman, Mbak. Jineman apa? Aduh semua oke ya? Aduh semua nggih. Yes. 2 rambahan ya? Kan pendek lah itu. Wah. Kalau ngerepek nggih mungkin sama Ora apa-apa, Mbak Yu. Soto ngerepek. Kulo nggih ngerepek niki lho. Lho, lakone ngerepek kulo. Nggih. Nggih, go. Senadyan ambekan ampun kesusu Mbak Ririn. Oh, ya wis. Pokoke jenengan teng mriki kula nyerang sing nyemek nyerang sing klasik-klasik jenengan. Nggih. Dumen kula swara panjenengan. Wah, keren. Sapa ki? Si Ranger Maladewa niku lho, Pak. Nggih. Pripun? Nek ngongonane pas ndak iso melu kula niku, Pak. Pripun? Mbak Ririn iki sinden pendopo, Mas. Walah. Oh iya. Untuk pendopo apa to? Jare mbok nek nane aku biyen ngono, sinden pendopo tulung aku. Wong kula teng pendopo niku makan ngidang. Yo adi lho. Walah. Tampar di budaya tertindak. Oh iya. Malah apik gum ya. Yuk.
Ngaturaken panuwun Mbak Rin sama ngaturaken ya aduh semu ya serawunge karo para-para seniman her dasare nggih nate abdi terus Mas Hirman niku mau Mas Karis ya abdi di keraton nek ndak nggawe status nganggo samber nyekel tumbak ya nggo timbang ngono kuwi anu kok lek mengisi kegiatan dengan kegiatan-kegiatan yang positif ayo timbang ora ana nganggur ya serawung memperlebar relasi ngono kuwi ya iki mau sing mundhut kutut manggung tak ijoli nganggo adu semu mergone kutut manggung duawan wancine ngentekke wektu ora apa-apa le ya sing aku padha jinemane lah ya nah ya Mas Dik gending tak ijoli ya yo iki mau permintaan dari Mas Jabrik FMA nek mau Bunda Angel Heaven apa itu meminta katresnan sejati niki dadi hati ya dalane sik ben kanca-kanca leren makane wong akone kok melu aku ngono ya gelet terus lho nek ra diimbangi ngene iki ya ya monggo Mas Her dipun balani mengke sing ngaturake langgame kalben adi kula Dik Sinta Widya Walupi ayo Monggo Mas Herman. Wah, rapayu ider aku. Rapayu tak ider. Ngono kuwi geroke sijine ijen niku Pak Barep ya sing ngeden-ngedeni. Anu lho, Her, golek kanca gero sijine ora apa-apa, sapa sembarang. Aku Pak Nirne lati keluar. Wis sak sapa. Ayo. Yo. Kiraku kawetan citra merga suwe Katur dumateng para pamirsa Sutresna Budaya ingkang tasih nenggani wonten lokasi kula mengucapkan terima kasih masih diberkahi nganti jam 2 punjul. Ya, monggo dipun lajengaken Mas Her. Kalayang kina mama ruta ambalangan tani wasuwe hangan tani rasaku hantu
jer krungu samaya Helingayen taan Kelas ke? Kledang lakai bocahe Monggo Dik Sinta kali berdiri pelan-pelan Dik. Monggo langsung buka celuk coba kaya apa. Dipun lajengaken Dik.
ditegaske, Dik. Matur nuwun Dik Sinta Widya Palupi. Sampun ngaturaken niki menika dadi permintaan saking Mas Jabrik FMA ingkang selalu setia memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. FMA fan militan Asta Brata.